Wes gak kurang lek ngrasani tanggane. Lanjut ya, niki lho kula cek herani, wong kampung iso cek sepine kek kuburan. Lah iki sik jam piro? Nggih. Monggo. Sik ta, Dim. Awakmu iki gak sekolah ta? Kok isu-isu ngene wis santai? Lho, kula kan jelas Gusti. Kok penake arek jaman saiki gak sekolah kok dijarno. Lek jamanku biyen ya digepuki. Lho, kula nggih sekolah Gusti. Lah iki kok burung kayak seragam, gak budal-budal. Daring Gusti, daring. Daring, dadar guling. Gusti rek, jan pikiran nang panganan tok lho. Lah sik isuk Dim, gurung sarapan. Daring niku sekolah teng griya. Lah terus lak gurune mali nang omahmu. Nggih mboten Gusti, gurune niku mek ngekeki tugas di HP. Walah, yo penak lek ngono kabeh sebab praktis. Nggih, boten eca Gusti, tambah ngelu. Mek diparingi materi tok boten dijelasaken. Tapi lah gak bayar, Dim. Kita sih bayar Gusti. Untung ae anakku sik cilik asli ndek pandemi koyo ngene. Soro kabeh gak iso nyambut gawe, gak iso aktivitas koyo biasane. Pengeluaran terus, pemasukan jarang. Lah nggih Gusti, apa maneh saiki PPKM sik diperpanjang. Lah ya iku, ngomong soal dadar guling, marai luwe ya aku tak boleh aku guru masak. Walah nggih pun Gusti. Ya wis Dim, yo bojoku selak tangi. Nggih. Nanti jajan iki. Bu Arte. Bojoku sik turu tak masak sik kan enak dadi lek wong istani kan sarapan tok. Yalah kok tentekno ya bareng aku iki. Mare metu maneh iki. Kok nak ciloke becek gare luwe iki. Mandarunggo daganganku laris. Itu ciloke be 5.000 cilokmu tengah wis menggot kabeh. Lah iku Bu RT, meneng tak lapake. Lah apa ketinggalan Bu RT barang ngawur iki? Lah jajanku diguwowo iki. Walah. Bu RT, sampean iku Adem Sari, cek ayune. Nadem Bu, ya ta wong Nadem arek. Sampeyan iki gak edek mang ndek ana ndek kono saiki dek kene jian sak kampung diparani. Ya tarek Bu RT selalu ada dimanapun warganya berada. Bu gayae. Ya rek ate cerita. Cerita napa Bu Teh? Kayake cek serius sing iki lho mambeng nyar arek ketemu bojoku. Arek sinten? Iku lho Ipin karo Paulo rokokan ndek pos. Nggih ta Bu? Iya, mosok kate bojoku gorong. Lu gak nyangka aku lek Ipin Paulo iku. Lah ya bukannya sik sekolah ta ya? Ya Bu Teh arek lu sing SMP. Lah ya iku nduk, awakmu tenan ndi rek? Yang tak Bu Teh mek sande. Wah, iki ya, sampeyan Bu RT. Ayo Dip. Wes tinggal arek enom zaman saiki jan gak mati. Rek iki duweke. Kok duweke kurang? Lho, Bek kan aku iki ambek iki tok. Yo kan jane arek dibayar PA. Nadem Sari. Dia kan iku ngawur gak bayar ya. Ngawur aku dibayar Bu RT. Walah ya wis. Apa kate turun pas barang, Bur? Apa nih ngepeli konsu sampai turun aku? Tapi ora kan kate balik aku barang itu. Nah, jare mau tuku jajan. Nang desa-desa kono lho aku tak balik sik. Yo ndok. Jangkrik ambopo iki rek? Entutmu ndok. Papi wis tangi pi. Kan demi. Iki lho kene lho blonjo tapi pilih jae gak teko. Walah, kan opi yo. Kok ditinggal meneng. Ora wis ora. Ya wis pi. Sangat diteror rupane. Yo kan temenan buane dan sewu pol niki. Ini nek malah kan si penyen. Nang mlaku enak iki. Nyobi wedange lho, nang di mana wong iku? Lho kan kebiasaan.
Lah iki cek bantere. Iya iki curiga. Curi gak apa? Kan mari nyolong ya. Wah iya iki jujuran kan kamu durung desa lho. Sok nang iya keturun ndek pos aku. Enggak di omah. Wis tak balik aku. Ayo lho. Wah gak salah. Korek mari ngising kira. Udah, Lo Pak RT cuman RT sisu pas ngene dong. ini kita mau kayak mana? Mau pancen sama RT daman. Yo, gak ada. Berarti musik sini betang lanjut aja ya. Ya, kopi ya. Yakin kan udah. Nanti sih wong iki. Tak ada gini serius. Beli opo Bu RT iki? Nanti sih wong iki. Sik ta Bu RT, sampean niku boleh nunggu Bu RT, Mas ta? Enggak kan? Wah terus apa Bu RT? Iki lho Pak RT. Hah? Pak RT. Walah ya wis yo. Aku tambah Pak RT sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, aneh iku. Boleh Pak RT ini, boleh nisor-nisor sepeda. Ini kabeh warga iki kok jan seping ini kampungnya. Pi, papi. Duka, nanti sih wong iki. RT, kacengten pun di kok yang bingung. Kok pengen damel kulo? Gak sopan kon niku. Pundi Bu? Ngawur ra iki gawe ayang bebek main dari papiku tercinta hari. Yo wis yo yo aku tanggale papiku sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ajeng itu pun nih, Pak. Yo garak sane mlaku. Walah. Wis ra yo tak balik aku yo. Nggih pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Bu RT. Londo. Waktu pena-pena kopi kayak aku ta Ibu. Ngawur ae kon iku iki gawe ayang bebek medaling papiku tercinta hari. Walah, tak kira kayak aku BRT. Ada bojoku ta, Dong? Iku koyo ngisul ketok benaden ndek cari koyo ngene kono. Walah ya wis lho tak takok naden karo Sari lek Yo, ngono. ya wis BRT hati-hati ya. Bu RT tambal kula tak kopine. Ngawur ae iki gawe ayang bebek medaling papiku tercinta hari. Kayak ketok bojoku ta, Rek? Ten mriko. Ini apa sih Pak RT wis mulai? Oh nggih ten mriko. Walah ya wis ya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mi, mami. Disuruh kira. Nah, disuruh kira. Isu-isu wis balik kampung. Assalamualaikum. Ya apa sih Pi? Nyari jalan kopi. Waalaikumsalam. Oh iya, mi lali aku. Loh kan kebiasaannya. Bi, sebenarnya akeh. Ini lek kopi ini bojoku jan. Nomor 1 nggih, Tong. Mie asin. Wis agak kurang lek ngrasani tanggane. Lho cek kuwi. Lande putih ya. Mari ya. Yo iki ta. Kamu kirim loh. Action. Ya. Yo, Bakalan action. Cek pena. Walah, yo pena. Karena alur pengeluaran terus. Nampi kunan. Iya apa? Bu RT. Sampean iki. And action. Bayae. Aku tidak. Lagi lali.